Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduka ya ghafuru ya syakuru. Mashalli wa sallim barik ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi asfa'in nama ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Babul qawli fir ruku'. Akhbarana Rafi qala akhbarana al-Buaiti qala akhbarana Syafi'i qala akhbarana Sufyan bin Uyainah Ibrahim bin Muhammad an Sulaiman bin Suhaim an Ibrahim bin Abdullah bin Ma'bad an Nabi an Ibni Abbasin. Saniki saking Ibnu Abbas an Nabi sallallahu alaihi wasallam menaqol ala ilmu. Ini saat menek ingsun nuhitu dilarang ingsun. Niki dawuh Kanjeng Nabi, aku iku dilarang an aqra ayen to maca Quran ingsun. An aqra ayen to maca Quran ingsun rakian hale posisi wong sing ruku' au sajidan to posisi wong sing sujud. Dawuh Nabi fa amar ruku' anapun utawi ruku' iku fa'adzimu fihi rabbah. Pokoke anut harokat teng mriki. Fa amar ruku' anapun utawi ruku' iku fa'adzimu mongko mulyakno sira kabeh fihi ruku' arba ing pangeran. Wa masujudu anapun te sujud fasaidu mongko tenanan sira kabeh fi ing dalem sujud. Kala dawuh sapa ahaduma salah jenenge rawi loro dawuhe minat doa tenanan nglakoni donga. Tenanan nglakoni donga. Wa rawine kan kalih Sufyan bin Uyainah kali Ibrahim bin Muhammad. Wa qala al-akhir fasaidu mongko tenanan sira kabeh fa innahu mongko sak temene donga utawa fa innahu mongko sak temene fil doa atau fil doa iku minune iku layak pantes apa istajabah ento disebadane apa donga. Dan iki terus mulai ijtihad fikih Imam Syafi'i. Kala dawuh sapa Asy-Syafi'i Imam Syafi'i. Wala ukhibulan ora seneng ingsun li ahadin kedhe wong suci aya Qur'an to maca sapa ahad rakian hale wong sing rukuk wala sajidan lan ora maca hale wong sing sujud. Linahyi Rasulillah krana le nyegah Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Lawa annahuma lan sak temne rukuk lan sujud mau diuzikren panggonan zikir tapi sing ghairil qiraah kang bentuke ora maca Qur'an. Rukuk sujud ya nggon zikir Allah tapi ghairil qiraah kang bentuke iku ora maca Qur'an. Wa kadzalika lan kono-kono panggonan la ukhibu ra seneng ingsun li ahadin kedhe wong siji ayat Qur'an to maca sapa ahad fi maudhi tasyahudi ing dalam nalikane tasyahud. Aku gak seneng nek orang tasyahud maca Qur'an mergo kiasan krana nyasno ala hada ing atase iki. Terus kula terangaken nggih masalah kitab juga masalah qiraatul Qur'an. Teori usul fikih itu begini, lafadz umum itu ya umum. Itu real enggak? Misalnya baca Quran itu ibadah terbaik. Itu real apa enggak? Ya real sesuai konteksnya. Karena kita tidak mungkin memasukkan orang sedang di WC atau sedang melakukan jima atau apalah yang kira-kira itu dianggap enggak etis. Nah, sebab itu kata-kata umum itu bahaya karena enggak bisa dipukul rata. Nah sehingga misalnya sekarang itu yang tidak mustakdar, tidak kayak di WC. Sekarang ruko itu punya spek, punya spesifik, nggak boleh baca Quran dan itu yang ngendikan Kanjeng Nabi. Sujud juga nggak boleh. Padahal kita berdalih baca Quran itu kapan saja baik. Tapi tetap ada tempatnya, tetap ada apa? Dan Nabi terang-terangan ngendikan, ini loh cong nak ruko itu mulyakno pangeran. Nak sujud ngekeh-ngekehno donga. Jadi jelas Nabi ala inni nuhitu. Coba kalau Nabi ngendikan nuhitu dicegah ingsun, failnya siapa? Ala innahu nahwahu. Ala innahu nahwa. Karena Nabi nuhitu dicegah ingsun. Sapa sing wani nyegah Nabi kalau enggak? Allah. Nah, ini penting untuk kaidah kita kesana. Terus Imam Syafi'i Nabi hanya dawuh rukuk dan sujud, kemudian Imam Syafi'i memasukkan apa? Tasyahud. Nah, sekarang begini misalnya. Ini rungokno tenan. Kenapa harus ada istihad? Karena Quran itu kan ada yang bentuknya itu qiraah, memang kita baca dan itu adalah ibadah tulisan, ya lisan ya ibadahnya baca. Saya ulang lagi ya. Kemudian ada fi'lu, nah ini kelirune hafid. Wajib tobat, bab iki wajib tobat. Kelirune hafid. Lah sing ra hafid ya keliru, ngapal ya ora. Malah kelirune. Misalnya begini, aku ngongkon santri kucing untuk ono sate ning pandangan, masa kalimat itu diulang? Kan tidak mungkin kan, masa perintah diulang aku untuk ono sate neng pandangan itu sudah wayai fi'lu, napa? Wayai fi'lu tidak ngulang dawe kiai, wayai fi'lu moro pandangan tuku sate. Nah, sekarang juga sama, ruko itu Nabi ngintikan fa'addimu fihi rabbah, ketika ruko itu kamu harus memuliakan Allah. Lah muncullah kata-kata sing nunjukno mulyakno
Allah. Ya Allah, tunduk pada Engkau sam'i wa basori wa idhami wa sya'ri. Itu kan bentuk apa? Ta'zim. Ya Allah, teng jenenganmu apa sih yang enggak sujud sama jenengan? Apa sih yang enggak tunduk sama jenengan? Rambutku ora kepen wan yo wanen, aku ora kepen keriting yo keriting, ora kepen budak yo budak. Ora kepen diutang yo diutang nganti budak. Ora kepen diamu bojo yo di amo. Pemene diamu wong telu. Diamu wong sita larane ra karuan. Pemene diamu wong langsung wanen. Tapi ana teori gini, aku di konco iku waya alasane ngono. Sitok ya gabuk, loro ya gamuk, telu ya ngamuk, menisan. Lah iki sing jawab ngene iki kepengen. Jadi namalane mbah pisan-pisan kudu diwaca bahwa yang sujud sama Allah itu tidak hanya otak kita, pikiran, tapi sam'i wa basori wa idhami wa syari. Terus niki wulan Rejab karena saya ada bikin Ayamu Imam Syafi'i, ini kitab orisinil karangan Imam Sinten Syafi'i, namanya kitab. Ada banyak versi yang mengatakan Om itu ditulis oleh murid-muridnya sebagai rawi, makanya dulu namanya Amla Alena Syafi'i, diemlakan Imam siapa? Syafi'i. Tapi era modern setelah diteliti itu, meskipun emlak tapi kualitas kemiripannya itu 99%, karena fushanya itu mirip tren umum Dawe Sinten Imam Syafi'i. Termasuk pas ngamuk, pas tukaran. Kenapa saya nyebut ngamuk betukaran ini penting? Karena awal ya versi sejarah yang akurat, termasuk yang diyakini di film-film Mesir. Kalau nanti dilihat film Imam Syafi'i gawane yang Mesir, itu memang secara lahir itu di antara riwayat itu memang kabudut Imam Syafi'i itu karena disakiti muta'assib ala Malik, muta'assib ala Malik, loyalis Malik. Ya agak ngerti apa itu tadi sabab wafati apa mau lorotok terus kabundut. Semujma'ala ya memang beliau sakit itu karena basir, apa penyakit itu? Basir, penyakit wazir itu. Bahasa Arabnya sami apa? Bawasir itu. Nah, apapun itu Imam Syafi'i ngendikan begini sebetulnya. Kata orang yang mencintai Imam Syafi'i. Imam Syafi'i itu melaku di Mesir, terus teng Maroko, teng beberapa negara. Niku mereka muta'assib ala Malik itu sampai hatta layak balu hadis Rasulillah. Nah, sehingga terus fasarat sairatus Syafi'i. Terus Imam Syafi'i tersinggung. Imam Syafi'i adalah orang paling tersinggung kalau dawuh Nabi dibandingkan manusia, sapa wae manusia. Maka awal muncul Imam Syafi'i menjenis tukaran. Masyhur itu, beliau pertama latihan ngiyai ke fakulta kadalik. Waqat qala tawus kada. Pas itu Imam Syafi'i itu ngendikan terus dalil qala Rasulullah terus dielingno mbek muta'assib. Ke fakulta kadalik waqat qala tawus kada. Masyhur itu Imam Syafi'i ngamuk-ngamuk. Qultu qala Rasulullah wa anta qulta qala tawus. Tekem cek elek ya wis muni qala Rasulullah bisa ingi qala tawus. Cara ke Syafi'i kok muni Habib sang igus. Kayak Ki Mansur cerita bojo ngaku tau. Aku iku telu mbok saingi. Sita. Mau tamat di. Kayak utang, muni mesti mau tamat. Aku wis nglakoni iki jam. Nah, eling-eling ya. Jadi cara Abu Zuhrah itu ngendikane sebetulnya kitab terjemah atau judul itu bikinan muhakkik atau bikinan editor. Karena judul itu sering provokatif. Sehingga di judul ada Ikhtilafu Malik. Jadi Imam Syafi'i memang punya karangan jenis Ikhtilafu Malik. Sebetulnya dia ada niat ikhtilaf karena beliau itu pengagum riwayat. Kenapa? Pengagum. Nah kebetulan riwayat ini nabrak. Contoh yang nyata begini. Iki sing sangka daerah sing Guse Mulya ora usah tersinggung biasa wae. Itu orang-orang yang sangat terhormat. Buat terhormat gaweane dhewe, mbok jaime dhewe, pokoknya sangat-sangat terhormat. Ditakoki ning dalan kan isin, takoki ning pasar ya isin. Koyok gak sopan. Sing sugih lah, maksudnya orang perkara Arab bila tak salam templek gak sing sugih lah, dianggap gak sopan. Itu gak suka Imam Syafi'i. Imam Syarazi yang ngarang Muhadzab juga gak suka. Terutama Imam Bukhari, Pol gak suka. Sampai beliau gak judul Babul Futya fit Thoriq. Dhisik yo kepenak Nabi numpak unta ape haji terus dicegat cawe tok Mas nyegat. Coba wayo to Mas. Bareng ini cawe tok terus Ja'at imra'atun min Khos'am.
Iku ya dicekel ya. Dicekel Nabi lah. Sing cekel cawe itu. Tapi kau coba terus pelirian kau gue. Cawe itu. Ja'at imro'atun min khos'am. Faqalat ya Rasulullah inna faridatullah adrakat abi syekhon kabiran la yastati'u ayastamsika alar rohim. Ana sing riwayat ayasbuta alar rohim. Nabi jenengan kok kaji kok kepenak kaji sak rombongan. Kula eling bapak kula niku kepen kaji tapi menumpuh. Niku sepundi? Saben Nabi jabe lucu. Araiti laukan ala biki denun akunti qadiyatan. Nah misalnya bapakmu diutang apa mbok saruki kula sahur wis kajine sahur kowe. Nabi jawab, ora gak sopan takok ning dalan. Muga-muga sing al-mukarram krungu. Sing mulyane nyaingi Nabi nu. Iku ya kepenak wae, maksudnya iku. Ora kok aku Habib, aku Gus. Aku Rais Surya ya, itu jawab wae. Kulo nanti datang pasar Padangan zaman kulo terus saya sering jualan mbek Milan. Gus badhe sowan apa-apa, badhe takok ning kene wae. Tak boten sok rasupan lah gak ngel-ngel wong. Rasupan lah gak ngel-ngel. Itu anak kulo wedok niku sering keluar darah ngene-ngene nglangkai adatul haid ngene. Ya kulo jawab. Wong kulo ora perlu mutolaah. Ternyata sing ngongkon ning omah iku ana-ana. Betul ya betul. Jadi adab yang bergoblok maksudnya. Nah, buatan sampean bener. Nah, artinya gini, ketika loyalis Imam Malik terus punya aturan dan itu mukhalif ning gone sanad muttasil yang sorry, tak tambahi sorry. Imam Syafi'i enggak mau. Nah, Imam Syafi'i dia murid, Gus murid itu alim banget. Jenenge Humaidi. Asyir Abu Haddasanal Humaidi. Mulane Mbah Mun yakin nak Imam Bukhari ku Syafi'i jare Mbah Mun, jare Mbah Mun Imam Syafi'i Imam Bukhari ku Syafi'i. Mergo aksarul Bukhari min riwayatil Imam Abu Alfani. Muhammad itu jadi wong alim alama, jadi gurune Imam Bukhari. Ane, tapi ya gak ono jaminan wong ahli hadis yo kadang gloyor sithik-sithik maksudnya ora pati napa? Madzhab. Tapi ra utang nih, maksudnya ora bermadzhab kok ora utang. Maksudnya yo gloyor sithik-sithik tapi ya sampean. Jadi amalannya terus, pokoknya penting ngaji. Tak baleni malih. Jadi baca Quran itu ada posisinya kan nggak mungkin ketika kongkon kiai mucung untuk ono sate nih pandangan terus kalimat tuh buat tirokno. Nirokno itu Quran min haisul kiroah. Sekarang misalnya gini, ada orang baca wa atuz zakat, ditirokno bola. Ada yang nggak nirokno langsung jupuk duit zakat. Mana yang mumtasirunil Quran? Ya, yang jupuk duit langsung zakat. Kok malah juga semaan? Hubungannya apa? Wong wa atuz zakat kok. Sesuai wong ra salat mau maca wa aqimus shalah gitu. Nah, rukuk kira-kira gitu posisinya. Jong rukuk iku ana ritual khusus, ning kono ana kalimat-kalimat sing takdim ning pangeran. Mulane ra usah maca Quran. Nang kok tau piye to maca Quran dilarang. Dong nggih. Nah itu. Nah terus teng kitab-kitab takrib itu ora cerita, asal usul ini ora cerita. Pokoke rukuk maca iki. Lah milih sing cithik mulane iki ra mlebu mergo. Lah iku ora ngono, mesti saya pasar apa? Sesuai pas. Lha itu pidato kan ora payu ayo. Kaduan Allahumma laka raqatu wa laka aslamtu. Gak payu. Coba meni. Ya terus kalau nu baca banyak lah. Kalau gak ada kitab itu banyak dan beberapa percetakan gitu. Kalau sinau tenanan memang problemnya Imam Syafi'i itu rontok otok. Kalau rawang alim itu pekok. Tapi justru itu jadi ilmunya konsisten. Ilmunya apa? Konsisten. Jadi lengi-lengi gitu. Gue masih yakin mau Quran itu baik fikul hal itu kan ada lafaz. Yang masalahnya itu fi'lu. Itu ruang hafid. Masalah itu fi'lu. Masa Allah ngutus wa aqimus shalah terus. Mbok tirokno terus kowe ra salat kan lucu. Sing waras to, uripku mikir to. Lah coba terusno Mas. Mosok fangke kudu tirokno tok. Ora dilakoni. Ora ro, nek iku ora ro. Ayate aman jefa in hiftum Allah tak dilu ayate iku cek ora fangkihu apa Mas terusane iku ora trimo hiftum mustayakun
Iso, adil iso, mungkin. Walau tadi. Telu itu. Iso. Gak iki. Ayo sama. Tetep seneng sing anyar Mas. Jajal ini. Iya, wong sarap kabeh. Biaya temfangki khuta fa in khiftum. Jadi problem ya saya ulang lagi. Terus kedua itu ya. Kalau akan ngaji usul fikih kata, yang memang asli karena Imam Syafi'i kados ar-risalah, kados tukaran-tukarane wow. Penting saya cerita tukaran itu karena memang di tolabul haq itu pangeran dasarnya itu hadani khosmani ikhtasumu fi rabbihi hadani khosman itu tukaran, khosmun itu tukaran. Mulane kula nu dadi kiai ya kendel tenan. Kula ngiyai teng budi-budi teng Jogja maca kitab nggih kendel. Syarat kiai kudu wani khosmun, tapi sing alim lho sing alim. Sing alim. Karena ada kebenaran memang butuh napa khosmun. Makanya nih hadani khosmani ikhtasumu fi rabbihi. Memang ada khosmun. Terus ada ayat lagi di beberapa itu soban ning akhirat, soban ning akhirat. Iku yo ana nabaul khosmi kok ini cerita Nabi Daud. Mergo wong iku iso ketok wani, ketok kondang nek emosi. Nabaul khosmi. Engko ning akhirat ya padha ya. Ana cerita khosmi. Bil mala'il a'la ityakhtasimun. Jadi tukaran khosmu iku khase tolabul haq. Tapi ora usah tabuk-tabukan mu khosmu ngono. Nah, karena khosmu itu penting. Misalnya begini, kayak contoh fikih aja. Niki wonten Gus Sais misalnya, fikih misalnya. Ta'alluqul mal ning gone muzakki sing urung gelem zakat ku ta'alluqa syirka. Mergo ana qadrul mal sing wae mustahik. Iku dia akibat ning bab nyolong, ya dia akibat ning bae ora sah. Rono ya. Ya iki rai mustahik bu muzakir rasul. Misalnya contoh gampang lah, kita punya uang nisab dhahab kan cara Mbah Mun 84 gram. Anggap aja misalnya regane 1 juta ya 84 juta. Itu kan ada hakul fuqara atau mustahik berapa berarti? 2,5. Sekitar berapa? Karena 80 itu kan 8 juta, sekitar 2,5 juta ya. Ya, itu kan ketika ya segampangannya kan ada 2,5% sing hakul fuqara. Kemudian orang itu Gus Sais beli mobil seharga 84 juta. Berarti satu nisab itu dihabiskan semua. Ini harus dihukumi gak sah karena sebagian uang yang dipakai itu hakul fuqara. Enggak balen ini. Ya 100 pro, karena 2,5 kan atau rubuul usyur. Apa di bulan 100 tapi matematika bingung. Nah 100 gampang Mas, 2,5 juta ya. Ya ngomong terus kepengen wae langsung teke seror. Rubuul usyur itu kan matematika Arab kan gak butuh progabit kan. Jadi 100 ditaksir piro? 10. Rubuhe 10. 2,5 juta. Malah nang Arab ora usah gelem nulis mergo bertahap. Misalnya 1 miliar rubuh usire piro ditaksir sih 1 miliar berarti 1 juta rubuhe berarti 20 juta jadi nak gede duit 1 miliar zakate 1 juta lah iku ora wajib zakat mergo ora ngarah itu. Nah, ada orang kaya punya uang 1 miliar dibelikan Ferrari 1 miliar itu ndak sah karena pasti ada uang fuqara yang dipakai yaitu 20 juta karena ta'alluqul mal ning ngono iku kok ta'alluqus syirka. Apa muwazzak itu yang qadrul milkiyah sah yang enggak tauziul hukmi disebut. Dan ning Quran itu nak bilo fakir miskin ini contoh gampang. Misalnya kita mau maca Quran ngene tok, wa fi amwalihim haqqul lisaili wal mahrum. Ning donyane wong sugih-sugih ana hak bagi fakir miskin. Terus kamu ndak bisa implementasi ke real. Implementasi itu kita tidak mengesahkan jual belinya yang menghabiskan apa? Nisab. Karena di situ ada hakul fuqara. Dong gitu. Begitu juga seterusnya. Nah, terus Dewi Imam Syafi'i ngendikan ngene.
Wa min dalika akhodal imam kohron karena ada hakul fuqara. Kalau dia tidak mau zakat ya akhodal imam kohron. Jadi yang 2,5% harus diambil imam secara paksa. Nah ini contoh Quran yang nggak boleh kamu baca lafadznya karena tadi maksudnya nak semaan ya ojo. Nak semaan ya. Tapi aplikasinya itu di bab tamaluk terus di bab sarikoh. Kalau ada orang nyolong kebetulan mustahik dan dia ngambilnya juga kira-kira jatahe. Orang syariat loh masih orang syariat. Nyolongnya tetap haram tapi tetap gak diakibat qatul yad karena ada syubhatul milki. Dia calon kele permanen apa? Jadi orang di ya kan muzakinya agak zakat tapi cara Allah kan sesuai. Tapi aja nyolong lho ngujri. Berarti punya akibat berapa coba dihukum ayat wa fi amalim disariko menjadi subhatul milki tidak qatul ya dibek menjadikan tidak sah karena ada hakul fuqara. Ya mau wong suga didik sak miliar terus sak nisab wis haul ditukokno Ferrari misalnya. Enggak sah. Karena ada 2,5 sing ora wae. Nah ayat-ayat ngene ya kan gak iso diwaca. Kudu dibuktekno wa fi terus aku orang takok kiaman saya takok ke Safi. Misalnya itu digo mahar sah gak? Sak nisab digo mahar kabeh. Gak nek kae sah gak? Oleh drengki. Sah ta ora sah? Oh. Kok kandhane. Kalian pikir kaula tafrikis sufawe kaula tafrikis sufa. Dadi ana kaul loro sing bedakno dua akad, sing sah ya sah, sing ora sah. Ngene ngomongane orang tanggung jawab ya ora jelas lu bingung wong apa. Ya tak baleni kula suwun kanca-kanca sing hafid itu mbok sadar ada ayat yang ini sudah tidak menyangkut. Ya kayak gini lah misalnya. Fala taqullahu uffin. Terus bariku kowe miso wong tuamu piye to ya semaane fala taqullahu uffin kok bariku miso iku piye. Terus juga dia maca ar-rijalu qawamun 'alan nisa, hafite numpang sing wedok. Urip ngono iku piye? Urip ngono iku maksude iku piye? Berarti semaane qawamun. Lha yo tugale ayate yunfikun tapi uripe men yunfakun. Iya, Qur'ane mabni maklum kok dadi mabni majhul. Iya, maksudnya urip kok ngono iku. Nah maksud saya kira-kira rukuk itu gitu. Karena rukuk itu wajib takdim ning Allah, kita nyari lafadz yang mengekspresikan takdim. Nah misalnya pilihannya, misalnya ya Allahumma laka rokatu walaka aslamtu. Nah, kalau terus iki sing dadi kitab takrib. Akhrajana Rafi qala akhbarana al-Baiti qala akhbarana Syafi'i qala akhbarana Muhammad bin Ismail bin Abi Fudaik an Ali bin Dibin an Ishaq bin Yazid al-Hudali an Aun bin Abdullah bin Utbah bin Mas'ud anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala idza raka'a ahadukum nalikane rukuk sapa ahadukum faqala subhana rabbiyal azim salasa marrat kelawan telung ambalan. Iki sing dadi perilaku kita. Mergo ngarep mau kan angel apalane. Dadi jare sapa kiai ku jujur yo ora nek sing ngabot yo ditinggal. Iku sekonane kuno jare madzhab Syafi'i. Kok lah ya padahal sing mau sing didakok ngarep. Kan didakok ngarep kan kualitasnya A. C A C apa pokoke angel. Angel. Kok dari madzhab apa? Syafi'i. Syafi'i sing enteng maksudnya. Nah iki bener iki subhana rabbiyal azim salah samarat faqat tamma ruku. La dalika temkono kana bae ku adnahu ndek-ndeke ruku. Wa idza sajada faqala subhana rabbiyal ala salah samarat faqat tamma sujudu. Cek dawuh Imam Syafi'i wa dzalika adna. Lagi dawuh Imam Syafi'i. Ben sampean ngerti ini asli kitab orisinil kitab. Sing maca aku wae, mergo maca kowe ruwet ta. Qala dawuh sapa Asy-Syafi'i. Ingkana hadza sabitan. Ingkana hadza itu mergo dawuhe kok aneh ana wa dzalika adnahu. Wa dzalika adna. Iku kan koyo rapati dawuhe Nabi, koyo keper apa. Nah sing wiridane bener, tapi ora tambahan badalika adena. Iku piye maksud? Ya malah bisa ingkana hadza sabitan sing tambahan apa badalika adena. Iku fa inna ma ya'ni yang mesti ngersakno sapa Nabi wa alam adnama ing ndek-ndeke perkara. Dadi sing dadi masalah ora kok wiridane subhana rabbiyal azim, tapi kata-kata apa? Badalika adnahu.
Ya, dadi sing dadi masalah iku riwayat wadalika. Congke nek maca subhana rabbiyal azim ping 3, iku rukuk wis sempurna. Tapi iku paling ndak lho jenenge kata-kata wadalika adna iku maksude piye? Ndak maksude piye? Ingka nalamun ana apa dawuh iku apa hadza iki dawuh sabitan fa inna mayani walam adnama ngersakno ing ndek-ndeke perkara yun sabu kang den nisbatno apa ma ila kamalil fardhi maring sempurnane fardu wal ikhtiyari lan ikhtiyar ma'an khalibar la kamalil fardhi ora kok sempurnane fardu wahdahu halis sijine fardu. Terus iki dawuh Mas Imam Syafi'i yo lucu to. Wa uhibbu lan seneng ingsun ayab da'a ento ngawiti sapa ar-raka' firika ayakula subhanallahi azim salasan. Wa yaqulu lan ngucap sapa raka' mak ing perkara hake itu kang usita ingsun anan nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana ana sapa nabi yaqulu dawuh sapa nabi ing ikilah ma. Terus wa kullu ma tiskabane perkara kala Rasulullah fi ruku'in dalam ruku' au sujudin ahbabtu iku seneng ingsun alai kosiro ento ora pepeka sapa wong anhu saking ikilah mahaka itu an Rasulillah utawa anhu saking kuluma qala Rasulullah imaman iku anan imam kana ana sapa wong au munfaridan. Terus Imam Syafi'i wa tawi iki anut adnar ruku iku ya takhfifun iku sakjane ya sik ringan latas kilon ora kok berat. Qala rabbi ilahuna tumeka maring tok kene tok intaha wis entek apa samai krungune ingsun minal buiti sing mangke. Nah itu problem kenapa kita ada ngaji kitab ya. Orang ngapal wiridan sebakas polemik, orang ngapal wiridan sebakas polemik. Lane atok ra iso, napa atok napa? Atok ra iso. Wong wiridane urung diapal sebakas polemik. Maksudnya adna piye? Adnal fardhi apa adnal kamal? Nah adnal fardhi berarti sing maca subhanallah jalal ping pisan gak sah. Nah adnal kamal, mosok ngono tok wis kamal. Sebelum Syafi'i wis ngono wis. Lah kok Imam Syafi'i lagi cerita mengke kula terus. Akhbarona Rabi qol akhbarona Syafi'i qol wa aqallu kamalir rukulani. Artinya gini. Ini rungokno tenane kita kan orang-orang Syafi'i tulen. Meskipun ra paham kan Syafi'i tulen. Meskipun ra paham kan Syafi'i tulen. Riwayat itu kan banyak. Nah ini balik malah ya yang mau. Apakah lafadz umum itu mengadili khusus? Apa yang khusus itu ketabrak umum? Imam Syafi'i untungnya, cara kalau ketemu tak cucuk tenan tangannya. Neng bab rukuk itu anut umum, Gus. Wong pangeran gawe irka'u wasjudu rukuk itu anggere ngono iku jenenge rukuk, ora ono hubungane mbek nglafadzno wiridan apa. Tapi Nabi rukuke kan ambek maca subhanarabbiyal azim wis ngono lah pokoke anggere ora maca lah ya rukuk. Berarti umum ngalahno khusus. Nah, soal ono riwayat khusus ono macane. Lah iku urusan kamal, ora urusan sah. Tak wari ben pinter. Iku cok Imam Syafi'i. Misalnya ngene, dadi ki kudu ngalim urusan kamal, nak sah ngriso tahlil yo. Kemila kamal tak sah. Wayah iku asal wani. Tak sing sempur adil ku syarat sah apa syarat kamal? Adil. Ayo sah. Adil syarat sah tak kamal? Pada kira wayah. Ini guys sah. Itu ya udah kamu. Ya ben ki roh pinter Imam Syafi'i. Ya ben roh pintere. Pokoke kula nggih karena kula boten damel ayamu Imam Syafi'i. Imam Syafi'i kabudut pokoke akhir Rejab napa? Jadi yang kabudut Rejab itu kalau kiai atau ulama yang kita pakai itu dua, Sahih Muslim itu sekitar tanggal 26 no? 26 Rejab. Kalau Imam Syafi'i akhir Rejab. Muslim kalau nanti kalau hitung itu beliau itu kabundut Kilailu khamsin bagi namin rojab ono sing disitin, tapi yang benar tuh khamsin karena terus disarekno itu pas pokoknya walhasil itu kira-kira berarti kabir 26 atau 25 karena tanggal piro ya kalau terus no gitu mana ya tapi ya lucu mau kan ngendikan beliau kan berpolemik ngekei senam otak lah iku adnal fardhi apa adnal kamal. Lah terus
Wa aqallu kamalir ruku utawi sithik-sithike sempurnane ruku ayatu akafaihi ala rukbatayhi. Yen to ngletakno sapa wong ing epek-epek lorone wong ala rukbatayhi ngatasé dengkul lorone wong. Dengkul lorone wong. Nah. Faida fa'ala ini kan fisik. Jadi kalau kasusnya haji kasus haji itu kan fisik. Manane wawahe tawaf iku kok Hajar Aswad muter ping 7 itu kan fisik semua. Terus ana riwayat rapalan-rapalan maca. Sing mutawif hafal nganti 7. Tawafah ula maca iki tawafah iya niku. Maca ping 7. Iku kok riwayat kondi wae kok beda-beda kuwi. Maksudnya bendarane pinter apa pancen pakete ngono? Pakete ya. Nah ora terus kaya ora Islami ngono. Iku salam tempel terus kurang gitu. Nek masalah ora ngono. Tapi sing jenenge tawaf kan muter fisik kan enggak ada hubungannya dengan pelafatan. Nah, rukuk itu juga perilaku fisik. Imam Syafi'i, jadi kadang usul fikih ono belinya tapi cocok, nambel ngene iki cocok. Sampai sak lapate dadi syarat sah. Ora ono wong kaji jangan tawaf nganut munik-munik. Setiap puteran itu dongane beda. Pitu. Apa lo pitu? Wong kula sing wis kiai ngrungokno mutawif bingung opo. Bingung gak Mas? Ngrungokno bingung. Opo itu bocah? Cakep. Ana panduane. Taufa ula taufa sania. Jute yo do melarat berarti ra mandi. Nek kata mandi wis ora ngene iki. Nek kata mandi wis ora. Nah, cara bangun itu kesai seksine kan senane nih gue. Aku orang-orang jamaah ya kok suka. Kan fanatik gitu. Ya biasa. Orang terlalu sering apa? Neng karom maksudnya kan biasa. Tapi gue semakome siapa? Gue orang tok sangu deh gue ngono tugas ya pak. Nah, saya ulang lagi. Seperti tawaf sa'i itu kan fisik. Jadi kalau sudah dimulai gitu, fisiknya misalnya Jailan Al-Beta Al-Yasari ya sudah. Gak ada hubungannya dengan apa? Lafad. Nah, ini apa doruko itu kan ayat doa kafehi ala rukfaida faala fakot jaa fi akol lima alaihi firruko. Nah terus Dewi Musafi kata laiku nasi gorono iku alaihi wajib ngatasi wong poi ada tuh hadirukah baleni. Terus Dewi Musafi malah mau tak bedai. Ama bek khasu menang di mau cari menang kok. Saya ini menang. Ah, mak pinter aku dong. Sengaja aku kok. Sinau aku kok bantah. Ngomong amatir ruwet. Nah, dewe pangeran wa ilam yadkur senajan to ora zikir sapa wong firruko. Mergo liqaulillah ya bener irkau wasjudu. Iku kan ora ana hubungan kudu maca. Jagar fisiknya wis rukuk ya. Ya wis. Mudah wae pangeran kon rukuk kon. Misalnya sing aran kita terus wong khusyuk koyo amang aran kita. Rukuk minan nabi maca iki. Mulane ditaksis, mulane kudu wae nyara wae. Nyara, gak Syafi'i kowe. Ora diumat. Ora Asyafi'i Al-Babati malah. Tak lara diumat. Kok lucu Gus Aisyah. Ning kene kan jelas menang Wa illam yadkur temriki mana senajan ora zikir sapa wong. Firruko. Begolil kali sementing irkau. Lah berarti ngene saiki tak terusno ki Man. Nabi ku mau nyunatno rabi kan gak cerita nyuku buah yo repot. Aneka sunati kan gak ono cerita nyukupi. Ya repot. Sementing rabi. Oleh sekan ya. Sing penting tablek. Karena Nabi kan gak ngarang pidato wae ya repot. Iya bener di. Amo khos. Ya kudu melok amra iki. Senajan to ora yang sepong firruqa liqaulillah irka'u wasjud. Mulane fa idza raka'a wa sajada yang fisik oke. Faqad jaa bil fardi. Iki api ati. Pokoke anggere wis rukuk secara fisik, sujud juga secara fisik. Faqad jaa teman-teman sapa kani sapa wong bil fardi kan. La wa dzikru ta dzikir fi dalam rukuk iku sunnatu ikhtiyarin mu sunat pilihan. Imam Syafi'i la uhibbu tarka. Aku ora seneng kowe iku santri kiai kok ora maca. Tapi orang nganti syarat sah.
Apik. Seneng aku madzhab Syafi'i seneng. Wong aku mergo seneng perkarane kesadaran aku sing ora paham seneng. Lah aku takoki wong, kenapa aku seneng-seneng madzhab Syafi'i? Aku nak ngomong ora paham do seneng. Kok aku sing paham gak seneng. Aku wong roh seneng kira asap seneng madzhab Syafi'i kan ora paham. Kono ora paham seneng mosok aku paham. Apik Imam Syafi'i. Fa idza raka wa sajada faqad jaa bil fa'ila wa dzikru fi sunnatuh ikhtiyar. La khibu kang ora seneng sun terka ing ninggal ikilah sunnah. Jadi Imam Syafi'i ku lucu. Antarane hukum bagus sah rasa Gus. Ambek ya kepen religi anut sunnah Rasul. Dadi akhirnya nak ngarang model ngene. Akhirnya dadine ngene iki karakane dadine ngene iki. Yo terus dadine ngene. Kayak ngene lho. Ana anakno khol sing daerah-daerah ra wong alim. Khol penting ben wong gelem eling pangeran. Tapi aja ngandalo khol. Ora bingung ya omongan ngono iku. Nek ngandalo khol terus mayite ra pati ngamal. Tapi yo ana khol bingung. Nek ra khol gak ngregani kiyaine. Nek di khol bulet ngomongan ngono kan bulet. Lah nek mubalek jelas Gus. Engko aku ora diundang iku. Wah. Wis ora bener kepentingane nek ra ana khol agak iku ora dalil-dalilan iku. Gak ada dalile ya. Kesunatane khol kanggo balik gak ada dalile. Kadang kuburan fiktif kok. Nang Indonesia sing kuburan masalah iku sing teko ngene-ngene iki. Ora dicek aslurane sementing apa? Wis teko. Aduh. Kula mboten ngenyek balik liya to hatok. Ora penting ya, dicek ora penting. Aduh. Sembang. Tapi tak bel dikruwah wae. Yo kan dari bel. Wong kula waca ya. Wa ma te apa wae alama kang wis tau mulangna sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam ar-rajula wong lanang. Jadi niki kula waca ya di hadis itu lho Gus. Nak tengene Wahab istilah kama fi hadisil musii salatahu. Ya ini Wahab nang tengene apa kama fi hadisil musii salatahu. Ya tak dudono cerita hadis e. Kula baca detail di Bukhari. Ada orang jaa Arabiyun terus apa salat sih kasusnya itu salat sih. Salat baru terus marani Nabi fasallama farada alaihi salam. Nabi ngendikan aid kon wae kon sholli fa inna kalam tusolli. Ya Nabi ngendikan sholli fa inna kalam tusolli. Wong desa kan salat tenan kok repot. Tapi gaya wong desa ora mikir, wong gaya mau salah kon. Salat cung kowe mau urung salat. Ya salate mesti pertama. Salat nek gaya nganti ping 3 ambek Nabi kon baleni apa? Salat. Itu enak deh. Warai le aja ngongkon tok. Ngongkon baleni wae ora marah. Nah ternyata Nabi oleh marah iku ya pokoke bar salat irka misalnya bar qiyam hatta tatma'inna raki'an summa tadil hatta tatma'inna garis pokoke walhasil lu gak nyebut donga. Di semuanya itu hanya Nabi cerita fisik kecuali Fatihah. Kalau Fatihah memang Nabi nyebut semakro ngene. Tapi bareng ruko ya hatta tatma'inna raki'an, sujud ya hatta tatma'inna sajidan. Dan Nabi tidak menyebut dungane ya. Nah itu sing dimaksud Imam Syafi'i lan wa ma'alaman nabiyyu ar-rajul minar ruku' wa sujud wa lam yadhkur al-fikra. Maksudnya mau dikon ruku' nganti tumanina, kon sujud nganti dan Nabi tidak nyebut bacaan apa. Ya jelas ya, wa lam yadhkur al-fikra. Fadalla ala anna dzikra fihi sunnatuh ikhtiyar. Kondang lah Imam Syafi'i kondang. Iku tuh dilem ya. Iki nak nganti milih khusus ngalahno ambar ya. Lah iya Nabi ku adil, ya nyukupi bojone, ya kebanggaane bojone. Iku syarat sempurna. Nabi nikah kan kebanggaan bojone perlu dicatat kebanggaane. Nabi ku wayo, tapi sing diwayo iku bangga. Mertuane yo bangga, keluargane yo bangga. Saiki wayo ngono to. Padha. Lah iku syarat, sah apa syarat kamal?
ini jelas aman. Ada istihad dewe. Apa ya Gus? Kalau kita dalam alaman Nabi ar-rajul minar ruku' was sujud wa lam yadhkur. Iki dicek ya ning apa al-musik salatah biasane fikih-fikih kama fi hadisil musik salatah. Musik sing kata asa ayusi usaatan. Nah, itu kan enggak ada zikir kemudian langsung hatta tatma. Semuanya kan yang fisik yang diwarani Nabi kan fisik. Enggak ada yang zikir. Wah, cocok ya. Wes yo clear yo. Ya. Sementing latihan usul fikih. Kapan-kapan ngaji ben tambah bingung. Nah ngarepku pinter ngono senerangno. Ada wonten yang Ramadan ma'amlah. Ramadan aja. Waktu minta mari kita. Repot terus. Ya babul qauli indar bab nerangno kaul ya moela kowe teng i'anah ya nak babon diwaca idhofa tapi nyimpen bayan. Coba nyimpen apa bayan. Kok nak ora nyimpen bayan ya kacau. Apa? Babul qauli tibab nerangno lafaz sing diomongno terus diucapno indaraf irasi nalikane ngangkat sirah minar ruku. Akhbarana Rabi qala akhbarana Syafi'i qala dawuh Imam Syafi'i. Dawuh ngene. Wa yaqulu lan ngucap sapa imam wal makmum wal munfarid. Jadi Imam Syafi'i zaman ngarang Gus iku wis akeh tenan. Beliau tidak muni musolli loh. Imam, makmum, munfarid. Sakit loh. Sakit loh. Takrib usah enak oleh riwayat tuh. Jadi nak dua asli dia sakit loh. Itu sakit Gus. Lu kalau kan badin, kalau kan ngelotok takrib. Takrib terus kitab om tak badin. Jubli Imam Syafi'i itu serodok diinfirofi. Maksudnya itu rodok. Terus enak ide ngarang berikutnya. Coba ingat. Wa yaqulul imam wal makmum wal munfarid. Kitab-kitab cilik kan muni musolli terus sarai urun, apa? Sarai urun musolli ku iya. Tapi sampai zaman sekarang sakit. Bayaqulul imam wal makmum wal munfarid. Iya, dadi musolli ngawur ya. Sing aran ya. Nah, ini kan penting ya. Ini juga sama ya kasusnya. Innama ju'ilal imam liutamma bi atau iman domin. Nah, dawu al imam domin kan seakan-akan tidak ada kewajiban pada makmum. Baik wajib yang wajib maupun sunat yang sunat, semuanya numpang apa? Imam. Tapi nyatanya ada banyak wiridan yang ketika kita makmum pun tetap sunat. Berarti ini bab itu kan rawleh numpang. Rawleh apa? Numpang. Kalau saya jadi Imam Syafi'i saking ngarangi wa yaqulul imam wal makmum wal munfarid. Intarof ibn alikane ngangkate imam makmum farid rusau ing sira-sira kabeh menaruko ngucap sami Allahu liman hamidah. Sami mesti midanget manan mesti bales sapa Allah liman hamidah. Faida faragha, maknane ping pindho ya ben ketok ngalime. Lah nek krungu karuan krungu, maknane bales. Oh ngene wis ngalim tenan ya ngenyek wong. Maknane krungu karuan pangeran ora midanget. Maknane bales. Tapi maknane bales, sami aku di maknani. So Faida faragha mongko nalikane rampung minha sangking iki kabeh minha sangking ilah misal sapa kok ilu lucu dadi saiki kok ilu lho kok saya iki ya lucu mergo saiki statuse udene ora bakas iktidal to opo dekne wis nglafadzno iku nek bar nglafadzno iku terus piye dadi wis diambil alih ning kata apa kok ilu atba mongko ngetutno sapa wong ha ingilah ya mau kalimat sami liman hamidah misale faqala rabbana walakal hamd. Terus wa insya aqala Allahumma rabbana lakal hamdu. Jadi dari awal riwayatnya bil wawi mbek tarkil wawi atau bila wawin. Ya pertama kan rabbana walakal hamdu wa insya aqala Allahumma rabbana lakal hamdu. Jelas. Terus dari Imam Syafi'i walau qala umpama ngucap sapa wong lakal hamdu rabbana iktafa ya mongko cukup apa kauluhu. Lah wal qaulul awal iktidaan bima amara bi Rasulullah iku ahabbu ilayya. Jadi Imam Syafi'i Gus iku wedi nak zikir ku sirron. Mulane digenti kata kula kan gadah kitab komentator tentang Kenapa Imam Syafi'i gak muni zikir? Kok dekne ra seneng nek ana wong glendam-glendem ngono. Maksudnya kudu terucap ngono. Wedine nak bergumam apa? Bergumam kan disake malaikat ngrungokno terus gremeng. Dong nggih. Jadi Imam Syafi'i nyen kepengin iku ya sono kaulune maksudnya iku.
Kan seneng to malaikat sing ngrungokno misale Rabbana walakal gedam gludem koyo wong kurang sajen. Dong ya. Dadi welcome. Dadi kan diambil alih, katanya diambil alih kau. Ya nak cara mu'in terus ditambahi wis bihaisu yusmi wa nafsa. Karena untuk berstatus kaul itu dia bisa memperdengarkan ya kan minimal kan bihaisu yusmi nafsa. Ya pinter ya ngaji pinter Mas. Pinter ngaji terus pinter. Kada sing wacan. Ngaji dhewe. Wes tak kita iki ana harokate lah nak paham tak kei dhuwit. Wah ana harokate gak ngefek mergo senamu tak to. Padahal ana harokate. Iya bisa Salah harokate. Cara buku bahasa Indonesia kok buku matematika. Padahal bahasa Indonesia. Yang gue mau buku matematika bahasa Indonesia, tapi tetap apa? Yang apa seneng tukaran itu, ben seru. Donti. Wal qaulul awal utawi pengucapan mesti mriki wiridan gitu apa? Wal qaulul awal iktidaan krana manut bima amara bihi Rasulullah iku ahabbu ilayya. Sampai lucu. Tapi walau qala man hamidallah sami alahu lam ara alaihi adatan. Lah ngene terus sampai takrib dadi ngono. Jare Imam Syafi'i sukum piye lah kita buat. Kok dadi simpel ngono ku piye? Sakit lho Gus Imam Syafi'i takbir juru bahasa kakean ya. Wong Syafi'i kan profesional, nak riwayat tuh ngene, Jong. Tapi mbok modifikasi sithik sing maknane padha iku ya ora apa-apa, Jong. Wong kowe nglalinan apa sisi riwayat kan. Iya. Ora Quran kayak gitu. Jadi walau qala man hamidallah sami alahu lam ara mongko ora ningali ingsun ali wajib ing atase man ya adatan ing baleni salate utawa baleni rukuke. Wa ayaqula sami Allah liman hamida itu wa ayaku lau tayen to ngucap sapa wong sami Allah liman hamida ibtidaan bi rasul iku ahabbu ilayya. Tapi ono kobare. Ono kobare gak ada mutadak kok. Lah ora ono kobare, ono kobare karek gawe napa? Mutadak. Ngene super profesional. Gampang kok. Ono kobare karek gawe no. Ora mikir bojo telu. Sakjane ya tetep mikir tetep alim top. Top. Tapi error. Wong dijak ni Jogja ki. Wong sak gelem-gelem lho. Piye? Di bojo sakmono iki kok dijak ni Jogja seneng ada apa? Toh aku banyak toh tok ya Mansur iki. Gak iku nak akeh kok dijak lunga seneng bukti bahagia to ora. Lho ora dijak lunga seneng ora dijak bojone. Bukti apa? Ana sing seneng. Ngono ana hasud-hasud ya Mansur. Apa ya? Kalau tiga ada ada lah, yang karena orang khabar wa ayakulah sami Allah saat terusnya iktidaan bi Rasulullah iku ahabullah. Akhbarana Rabi qala akhbarana Syafi'i qala akhbarana Abdul Majid bin Abi Dawud Muslim bin Khalid an Ibnu Jurayzin an Musa bin Ubayd bin Fadl an Abdurrahman al-Hasan bin Abdullah bin Abi Rafi' an Ali bin Abi Thalib. Laisa ka Ali bin Abi Thalib anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana idza rafa'a rasabna ruku' fi sholatil maktubah. Jadi riwayat itu fi sholat al-maktubah qala Allahumma rabbana lakal hamdu mil as-samawati wa bil ardi wa bil masjid. Mungkin ini kalau wacana mu'in karena ini penting banget. Saya ulang lagi, saya ngecek di Bukhari, di Muslim, di beberapa kitab hadis. Semua riwayat memang nasab, bahkan terang-terangan mil'a bin nasbi, mil'a bin nasbi. Tapi kita ini kan wis kadung biasa melok mu'in. Nah mu'in malah birofi, dari awal dene birofi. Jadi wong India, al-wali bar wong India. Itu bukti ya. Jadi ada periode di mana orang itu sudah tidak nyaman dengan tertib sing gak linier. Sekarang ini paling nyaman yang menijaa zaitun al-akilu. Padahal misalnya kita bilang al-akila kan iso diwajahi naat maktuk misalnya.
Tapi kan ya ora enak ngono, jak zaitun kol akila koyo wong goblok. Ya koyo reso nahun, padahal reso tenan misale. Kan gak nyaman. Nah, artinya ketika muin bilang lakal hamdulillah itu sajane sadar, nak riwayate iku mil. Tapi mubarrofak kok masuk, kok koyo ora kepenakan. Jadi kadang aku sinau tenanan, jadi ngerti iki. Pengarang tenan terus nuruti kepenak. Nuruti nunjukno alime tapi malah bingungno wong. Ya ana sing sementing payu pidato karo wong akeh. Apa? Wong apa? Penting laris. Aku sakake lho, mosok sifatnya Nabi mulai dhisik yang tego-tego apa? Syafaat. Wis ora ono perkembangan ya. Ya sifatnya Nabi mesti tok cara balik iku. Sakake lho, Nabi ku figur paling sempurna nang sifatnya mesti tok bulan balen. Mestinya tambah ya yang menjadi solusi bangsa, solusi muskilan. Ya kalau nyontokno iddah. Andai kan ndak ada iddah dari zaujah ula koyo apa rusae. Misalnya tak contohno ya tadi misalnya Sri iku bengi dijimak sing lanang. Terus manine dadi anak. Terus pegatan kandel. Kejujuran ya. Ya, serano iddah esok dirabi. Jadi istri ketiga misalnya atau keempat. Betul bro. Barang metu gak mirip blas. Rumah tanahnya wong. Weling gak mirip, raine ora mirip, kelakuane ora mirip. Ngundang kowe abah dajal wae iki larane koyo apa. Aku memang bapakmu sih. Maksudnya yo nerangno ga Nabi itu kelebihane gawe apa solusi. Mulane ana iddah. Ono. Yo sifatnya Nabi mulai sakit. Lorku mboten nggo. Ya gak sama. Cara Nabi rapian komplain, yakin. Tuh sifatku ora ono perkembangan. Tapi aku aja nek komplain ya. Masalahnya Nabi dhewe rapi piye kan ora hebat kan. Maling cara ketemu ya, ngono kok mbok masalah. Wong toha ngono iku dadi rezekine. Wong ngono wae kok. Kabeh dadi dhuwit. Tapi kan sakit terus mosok. Sakit kan Nabi. Ngono terus. Mulai kula cilik sampai tua itu. Tugale wong sunat Nabi Ibrahim sakit. Nabi Ibrahim sakit. Kapal nang Kiai Jawa medele sunate umur 80 nganggo kapal. Sepatu pas sing kedul. Yo, nak Kiai sing jorak bener kok sila. Jajal ya, Nabi Ibrahim Khalilur Rahman, nak bengi ku munajat. Tapi sifatnya di Jawa kan. Kan sakit, dibakas ngono nek. Sakit gitu. Padahal beliau itu Khalilur Rahman, wiridane ya api-api kualitasnya, tapi karek iki mah. Sunate tok dicerita. Sakit. Lho nak Nabi Muhammad bener nyeritakno bae Ibrahim iku mbahku sakian gak mangan kecuali ngenteni tamu sedina makani tamu yo apik. Ki Jawa ora men sunat. Tuwi ya, tuwi. Nganggo apa? Kapak. Jadi lagi to. Ya, logikane ya lho. Kan kapak uga landem. Nak ngewen foto enggak? Kira-kira. Nek liwat piye. Nabi Ibrahim. Sakit Nabi Ibrahim sakit. Neng Didi ceritanya iku ya, modong. Yes. Kok anggere sunat cerita begini. Rata-rata gaya umur ber, 80. 80 ya. Gue sepakat dong, sangking di bulan balen ini. Orang khilaf blas, mereka sakit bulan. Manggo apa? Duh. Terus qala Allahumma rabbana lakal hamdu mil as-samawati. Kula maknane iki sing i'rab napa iki? Nasab. Allahumma dawa rabbana do pangeran ingsun, pangeran kita la gawe kabeh panjenengan alhamdulillah dipuji
utawa pujian sing mil as-samawati khale pujian iku ngebaki pira-pira langit wa mil al-ardi lan khale sing ngebaki bumi wa mil amalan ing ngebaki perkara. Nah kok bar tak terangno fikih kok tak terangno model wali tapi ora usah daftar nek urung iso ninggal to MC ya. Wa mil amalan kebake perkara sita kang ngersakno panjenengan min saen sing perkara ba'du kang sause samawatan. Niki kula terangno Eropa sekedhap. Niki kula beto kitab Muin. Nyen kalau ora ngaji tenan ae ora tau guyon ngaji tenan. Saake Kanjeng Nabi. Kabeh-kabeh kok ngedol. Anos. Aku mending ngedol tok kok ada perasaan. Banget seringnya tadi Kanjeng. Aku la waca niki teng kitab Muin wa yusannu ayyaqula fi raf'ihi minar ruku' sami Allahu liman hamida sateruse Rabbana lakal hamdu terus birraf'i sifatun wa mil'a birraf'i sifatun wa binnasbi halun malian bitakdiri kaunihi jisman. Terus teng komentare sarah niku teng Muin nggih tengene komentare sarah ya ben eling-eling ngaji. Birraf'i sifatun ailil hamdi talil lakal hamdu ailil hamdu walil hamdi terserah wa syekhu ayakuna khabar mubtada'in mahdhuf wa mila binasbi halun ay minal hamdi aidan. Lah ini problemnya jok era nahwu dominan Gus Saiz. Mriki ana kan seneng alfiyah, seneng banget berarti mau seneng banget. Wa fihi annahu ma'rifatun wal hal la yakunu illa nakiratan. Jadi dari awal itu riwayat mil'a wis gak nyaman, mergo kudu diterkep hal. Wong hal kok ma'rifat. Dadi lucu aku tadi, piye kok nabi padahal semua riwayat di hadis itu mil'a. Tapi gak nyaman, mergo mil'a samawati iku ma'rifat kok dadi hal. Hal normal ya, nabi kono bareng malah. Wah aku sinau tenan aja. Aku jago pidato hak keruwetan ya mah. Keruwetan. Mau cerita wae ganjaran sing maca iki sakmene wis luwih efektif apa? Luwih ngresegeni maksudnya. Luwih efektif manane luwih ngresegeni. Kalau cerita sing model wali begini, sing cerita model wali gini. Kalau nate maca teng Ihya. Ketika Imam Ghazali kan alim tenan ya. Jadi nyifati Nabi ora mau sing apa? Syafaat lah. Jami'ul kalime Nabi kan begitu bangganya sering ngendikan uti itu jawami al kalim. Saya ini dikasih kalau ngendikan itu sidik tapi padat jawami al kalim. Nah dari Imam Ghazali begini. Kanjeng Nabi itu punya badihi itu kespontanan yang bisa menyusul nyon sewu cara lahir itu kekurangan. Valennya duwe istitrat Gus sing iso nyusul kekurangan. Misalnya begini. Ya Nabi kan piye tetap manusia. Jadi muji Allah misalnya pertama menilakal hamdu mil samawati wal ardh. Allah itu saya puji sepenuh-penuhnya. Sak penuhe langit sampai bumi. Kan langsung eling, duh, kok mau sakmono, nek ana makhluk di luar langit bumi piye? Ya kan ana makhluk di luar langit bumi piye? Mun Gusti nak kurang ya ambil masih tamin sembadu tambahi dhewe. Paham sing maksud iki? Jadi Nabi itu sadar betul kalau mil samawati wal ardi tidak mewakili hakikatul hamdi yang harus apa? Yang full. Paham? Nah, begitu juga ini dari Imam Ghazali betul jari kok. Ketika Nabi misalnya ngendikan Allahumma rabbana lakal hamdu kama yang bagi di jalal sika adimi sultan itu. La nuksi sanaan alika. Itu sebenarnya Nabi saat itu berhenti. Saya tidak bisa menghitung berapa banyak pujian saya kepada engkau. Tapi saat top-topnya Nabi kan tetap nyun sewu manusia. Tetap gak mungkin ikhatoh bikul lisek. Ya tetap tidak mungkin ikhatoh bikul lisek. Tetap beliau itu makhluk. Terus tambah ini. Ngeten Gusti kama asneta ala nafsi. Karena Nabi butuh itu tidak terbatas. Ya Nabi butuh itu tidak terbatas. Nah itu jadi istitrat. Jadi sebetulnya Nabi itu ya nyuwun sewu ya badihi saja di beberapa kalimatnya itu badihi ya spontan. Tapi Nabi itu punya kemampuan istitrat. Istitrat terus disusuli sing lebih tinggi. Nah itu terus wong makrifat darah niku maqamul irtiqa. Itu tambah naik.
Lah sing ora paham-paham maca iku ya kok wis seneng. Lah aku iku lho sing ora paham seneng mosok aku maca iku. Lah aku ora maca. La nuksi sanan alika anta kama atnetan. Aku seneng. Anta kok pangeran hak kok seneng sing do mboten paham suwun kan. Wah aku sing paham gak seneng. Nah itu terus ditiru ulama-ulama. Terus nak maca salat terus ada ilmillah, ada mawasi'ahu ilmu itu kan butuhnya pengganti kata tidak terbatas. Macaku sholawat bi ada dama wasi'ahu ilmu wa. Oleh aku maca tauhid bi ada dama wasi'ahu ilmu. Iku kan mau jogo, mosok barang apik iku terbatas. Nah, akhirnya kok mil as-samawati wal ardi, kok mil us-samawati wal ardi kan mau setingkat langit bumi. Lho mosok muji Allah kok mau sakmono. Apapun luasnya langit itu kan maksurah terbatas. Ah tambahi wa mil umma syi'ta min syai'in ba. Itu cara terjemahan pun Agusti tambah dhewe sing wah repot. Dong. Ya iku go pidato kena. Nah iku kena Pak. Kepayon ya wis cukup lah cara. Ya terus diarani pinter, Gus. Penting diarani pinter terus salam tempelnya ditambah iku sing penting kuwi. Lah nek diarani pinter tok gak ngefek ning budget ya rugi ya. Rugi ya, diarani pinter tok ora ada akibat. Rugi ya, rugi. Tersentuh. Ora muni pancen jenengan wong alim, jebule ora ada akibat apa-apa. Ya aja rugi. Ape. Jadi kalau nanti maca, makanya kelebihannya kitab kayak Ihya itu tidak mensarah hadis. Saya sering baca surahul hadis kayak tadi di bab-bab lakal hamd. Itu tidak ada. Tapi Imam Ghazali pas usul misalnya di kitabul mudallilin, kalamul mudallilin itu malah muncul karena di situ kelihatan irtikoknya orang-orang wali gitu. Ya tadi sebenarnya Nabi itu mau kependidikan lakal hamdu mil samawati karena itu yang kelihatan. Tapi cara Jawane terus beliau sadar loh kok terima langit bumi. Masur tambah wamil umasik tamin syai'in. Nah terus ditiru ulama-ulama gitu rabi sholawat ada dama wasi'ahu ilmu wa surah. Lah kula nu termasuk kiai sing mau maca ngono niku wedi nek wong awam rapal iki. Jadi ulama itu ya macam-macam, ono sing seneng ngono-ngono iku, ono sing ra seneng. Ra seneng iku selain rapal ya ben mau. Bergampang. Nyatane selawat Jibril malah sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad. Jadi kadang-kadang padahal Jibril ulama apa malaikat paling pinter. Tapi ternyata itu sederhana. Jadi kok ono ada masih aku. Ya jadi cari Imam Ghazali itu Jawami al-Kalim itu ada irtikok, napa? Ada irtikok ya jadi yartaqi min khalin ila khalin ila a'lamin. Selalu Nabi itu ya tak balen, iku pinternya. Jadi sebenarnya Nabi itu ya pernah badihi. Mas badihi itu ya spontan kepengen ngelem Nabi, ngelem Allah, ngelem apa. Tapi langsung istitrot. Nah, aku kan ngenteni birang dino terus ono susulan. Direvisi. Atau agak baru akeh lagi uteke jalan. Sekali gak sebut baik tiket, waduh. Gak misalnya wis umroh terus gak sesuai kuota itu kangen nek Ka'bah ambek mangkele akeh ndi. Maksudnya gini Gus, wis mangkat tapi gak sesuai target. Iku roh Ka'bah dari burem kok. Tapi nak sesuai Ka'bah, sesuai target itu. Ka'bah padang ya, sumringah. Sakit lho, Ka'bah itu sakit lho. Kangen Gus. Iya, Ka'bah itu sakit. Aku roh mutawif roh Ka'bah mending Gus, baru Ka'bah. Tapi mau sithik Gus. Roh Ka'bah. Alhamdulillah kok payu kok laris. Tapi niki mau sithik Gus. Jamaah mau sithik, roh Ka'bah ora pati seneng. Aku ora lho teke wong ngono niku ora. Bareng jamaah akeh alhamdulillah. Tak pikir kan mergo roh Ka'bah, jebule jamaah akeh. Pas muni alhamdulillah masaku roh Ka'bah. Jebule mergo jamaah. Aduh. Tapi aku pe protes ora wani, pangeran ra apa-apa. Repot ngadepi pangeran yo repot. Kene nertibno hukum jebule pangeran maklum. Kene nertibno hukum jebule pangeran niku maklumi. Kalah, Mbak Rahman Rahim ya Allah tetap kalah, Pak dia tetap kalah. Masyhur Kanjeng Nabi tahu pidato ngendikan ning Ka'bah. Pas ning Ka'bah.
nertibno ibadah kurang ngene. Nabi kepengen kabeh ibadah standar kamu. Lagi medun langsung pedu Jibril. Saya dikasih tahu Allah suruh negur Anda. Baleni aja ngene iku, aja tasdik. Nabi ngono. Aku mau damuk pangeran barusan. Wes ora usah ngono-ngono. Ora sido jare. Setanggo ya iku ora sido jare. Nah kene misale Gus nyaratno tawaf iku ikhlas. Lu mutawaf kok ikhlas piye? Carane Jawab dhewe. Kula dulu tau ngalami nyata ora wong liya sak. Mutawaf iku ngefan. Kan bukai donga sing tawaf pira iki. 6 wis leren. Lah sing mak-mak menawa umroh iku adol sawah badol Tegal. Nganggo karet. Karet iku 7. Dipindah isik sitok. Berarti mak-mak iki ngotot, tadi baru 6. Mutawife muni wis 7. Alasane dongane iku wis ketujuh. Mak-mak ora. Karetku isik sitok. Dadi tawalu dipindah. Nah, kula pas iku Mas Mutawife ra ngerti nek aku wong alim. Kula umroh pertama 2009. Kalau umroh kayak gojo, kok grup Zui, kalau kurang melok grup Zui, mau Mutawife wong dia roh. Wah, gak ngetok orang alim ya rusak, gelem ra gelem. Kan tetep wong alim ketara Mas, maksudnya nyamar lah tetep ketara kan ana ambune, tetep sing asli lho. Syaratnya asli lho maksudnya. Guse ya asli, alime ya asli, syaratnya asli. Asli maksudnya. Mas, ketoknya bener ibu iki. Alasannya apa? Neng feke-feke iku nak mamang balik neng akol. Mulai ngeper nah aku bareng ngerti neng feke-feke iku balik neng akol. Karo dene tawafmu profesi mak-mak iki ku dijiwai ya. Jawabnya apa Gus lucu? Iya saya capek ini tawaf kelima. Iya saya capek ini tawaf kelima. Jadi overlapping langsung bukae loh. Iya. Keliwatan bukae kakean. Keselan niku mau jariku. Dol kelakuan ngono. Mulane hati-hati dipandu muni bareng wae. Ngoe saran kula iku nggawa karet dhewe lho. Ya sing umroh pertama nggo karet dhewe lho, bahaya iku. Piye? Lembiri. Aduh. Hati-hati deh, pas kasil gue jamaah kayak Siti hati-hati deh. Kayak ini penting ketakon. Gue jamaah kayak Siti itu tingkat hati-hati ini mutawif hati-hati deh. Hati-hati. Siti itu dihitung gak badi gue sudah. Nah gue ya pidato wong akeh mbek Siti cerdas deh. Nah akeh tetep cerdas. Ya tunggal gelar nih. Aku ngono, iki tawaf ibu-ibu dijiwai sampean profesi, manut ta ya. Ya kan cara fikih kan ala subaka umakana, ala makana anak 6 mbek 7 ya 6, anak 6 mbek 5 ya 5. Aku terpaksa nyetok alimku, bahasa Arab aku maksudnya asli kok itu al asbaban itu. Wah, akhirnya ngerti nak aku alim. Ya piye kepeksa. Kuwi bang anut mutawif ngene iki. Ora ini $2 ya, ambek real. Serana rai Ka'bah iku. Kowe balamu lho nak crita wis. Ya, ra Ka'bah gak baru. Urus. Kejujuran nek. Aduh. Ya macane milu wae ya. Jadi ternyata Gus aja, anak sendiri itu terbentuk oleh Alfiyah. Jika dia mau coba aku keberatan, mereka itu makrifat, padahal terkipe hal. Jadi ilmu itu bentuk ya raisa enggak. Padahal seorang kalau semua riwayat itu bin nasbi. Ya ilmu ram bentuk ya raisa. Udah lagi Jawa kena apa kok apian. Roto-roto nyuwun sewu sing kayak kebanyakan ora ki papan atas iki kebanyakan. Kan yo tahu beling. Misalnya kue dinas terus ketemu keamanan zaman kue mondok, ketemu gurumu zaman mondok. Artinya ini dari kiai kan hasil pemakluman wong-wong sekelilingnya. Kasusnya diungkap, salahnya diungkap. Nah misalnya terus kiai ini ngungkap, bisa story meluntiran. Kan ya repot. Nah berkah masa lalu mas terus kiai ini kok hati-hati. Dong kita maksud.
Nah itu, maksudnya ilmu membentuk. Mulane terus cara Imam Ghazali, lagi-lagi ini cerita Imam Ghazali. Masya Nabi dawuh apa? Sakjane dikersakno Nabi iku mujarabah. Mergo la hakima iladu tajribah. Misalnya gini contoh. Ini yang contoh nyata. Dulu perempuan itu enggak boleh nulis. Jadi nek iso nulis iku pacaran. Awal sing revolusi madrasah putri ya baik Gus Sa'is Ubay Zubair. Sing ditentang beberapa kiai sing anti cawe wedok iku metu sekolah. Ya Latin. Lama periode. Sampai nyuwun sewu, beberapa kiai itu dijak dolan. Ternyata ana wong buta huruf tetep nakal. Lho iku buta huruf ya. Nah, sekarang di kota malah kelihatan teori nulis itu penting. Yang jadi korban trafficking rata-rata cawe wedok sing lugu. Sing terpelajar malah ndak. Nah, hukum itu kan tajribah, wis gak iso karo takbir. Wong wedok makruh diwarai nulis ngene-ngene. Tapi ternyata sekarang tajribah membuktikan sing utun itu malah kebodoh. Nah, makanya cara Imam Ghazali wis sopan ya. Paling parah gurune wis gak ono sopane blas gurune Mbak ahli hadis iku. Dakhum namu. Ahli hadis itu tinggal ben turu wae. Engko dekne mangkel kabeh dipadakno apa tek Gus. Nah, Imam Ahmad kan dicek sopan muji Imam Syafi'i. Ahlul hadis ya namun fa'eqadu humus Syafi'i cek sopan tapi padha wae asline ya mirip-mirip. Ahli hadis itu turu kabeh fa'eqadu humus Syafi'i. Nek mau mboten, mem kon terkenal mah orang. Wong nak ngendikan ngawur pol, apa muni ngawur, tapi ngawur wong alim dianggap tegas. Nah, kowe ngawur. Dak hum namu sih. Ben turu wong kok amen percaya riwayat. Nah terus era masaya kados Mbah Zubair kados masaya sarang qadimid dirayah ala riwayat. Jadi ilmu dikaji aja mok riwayat. Nah, Imam Syafi'i harus nganalisis Nabi ketika ngelafatkan sesuatu itu nganggep baku apa enggak. Dan Imam Syafi'i enggak, buktinya kalau diganti ya cukup. Nah itu juga yang digembantah Sayyid Muhammad ketika orang Wahabi itu memaksakan orang itu persis sunnah Rasul. Alasan Sayyid Muhammad itu ada sekian wiridan yang bahkan Nabi itu tidak tahu, tapi setelah tahu dibenarkan. Ya tahu lagi, ada sekian wiridan yang bahkan Nabi itu tidak tahu dan setelah tahu dibenarkan. Paling masyhur yaitu ada orang pas itidal baca Rabbana lakal hamdu hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi. Sementara ajaran Nabi yang populer kan lakal hamdu mil as-samawati wal ardi wa mil'un. Nah, kalau jujur ya, dari dulu kalau senang maca milah, mulane kula nu udah anak tak jiran milah kan yen kula riyen nak maca nasab. Tapi ya lon-lon wedi tentang arus. Kula nu anak-anak kula milah alhamdulillah. Jadi sederhana kula riyen niku seneng. Tapi wong umume milu ya melok milu wae kok. Engko darani sok pinter repot, padahal pinter tenan repot kan. Gak ya repot. Pinter-pinter. Nah, Nabi setelah sholat ngendikan ayyukumul qail. Itu kan fasakatu, semua diam karena takut disalahkan karena itu nyelayain apa mainstream. Itu yang dipakai dalil Sayyid Muhammad masalah bid'ah ya, Mas. Bid'ah itu udah harus sesuatu yang menentang ajaran Nabi. Ada ajaran yang enggak persis Nabi tapi dibenarkan. Wareng menang kabeh Nabi ngendikan fa inni ra'aitu isna asyara malakan yabtadirunaha ayyuhum yaktubu awal yaktubuna. Nah, terus enggak ora cung rapopo cung aku ora 12 malaikat kok do berebut nulis awal terus saya iku wani ha anada ya Rasulullah tadi saya yang itu mau menengah saiki muni. Itu artinya apa? Tidak ada sabkut taklim. Cara Sayyid Muhammad tidak ada sabkut taklim min Rasulillah tapi nyatanya dibenarkan. Terus ana sing Nabi kaget bahkan Nabi ra nyangka nek ana sahabate sepinter iku Bilal. Kowe iku ora sopan, iki ku delok swarga, mangsaku aku wis wong paling kondang, jebule krungu bakiam. Darah klotak-klotak gak mungkin karfil ya, klotak-klotak karfil. Ya ora mungkin swalo ya, klotak-klotak dari kene aja koson. Sama jare Mbah niku seloro-lorone hadis diwaca kiri ngono jare Mbah. Mereka buka langit kan. Sopo iku Jibril, mbek sapa Muhammad dibuka kriye. Lah jare Mbah kere-kerene dhewe lawang langit dipadakno omahe. Kere-kerene dhewe lawang langit dipadakno omahe. Kriyat. Kok wae iku kriyat. Terus takok Nabi, kok iso lho kowe dhewe mlebu swarga awal.
Nabi rawal mergo ketua, Mas Susu ketua iku apike ora awal. Ngenteni ngene-ngene kan rusuh. Nyapati macam-macam. Wong wis dilam-lem apa nego. Terus jari Bilal, kenapa kamu punya amal sehebat itu? Kulo niku mboten nate wudu kecuali sholat. Dan itu awal disahkannya sunat rakaatayil wudu. Itu juga enggak ada sabkut taklim. Jadi cara Nabi menangi ngene iki ngaji ra paham lah ngaji mesti seneng. Ya Ceng ya. Wis ra paham ra ngaji. Wis ra paham. Bareng ono mubalek ngaji seneng ya ngono. Aja ngomong tok kulaan barang ngono. Lho, seneng ya tetep seneng. Ya lho kira-kira Nabi seneng mubalek sing kulaan tau seneng sing ora? Seneng sing kulaan tetep. Tapi golek sing ikhlas ben bathine akeh. Lah nek dikolaki njuk royalti ya nyoro. Rugi ya. Rugi kok cara itu. Cara kaya wingi Imam Ghazali Gus. Umpama Nabi diutus saiki. Aku dhisik iya, di seneng ngene muen kan laukana Safiu hayyan Gus. Iki lumayan ya Mas Safi. Ikhyagal. La warada nabiyyun fi misli hadzal zaman. Umpama Nabi ana, saiki jek ana fatwane ya kaya aku. Kondang re, mau jane pas jarab. Mosok dekne ngendikan halal haram terus terakhir umpama ana nabi, saiki jek ana fatwane ya kaya ngene. Poye dhewe tenan. Apik-apik. Sak kewali ya. Tak bayari namanya. Tapi ana sing ngandel cara cocok. Wah, apik tenan. Ya clear ya. Ya saya pinter. Nah terus wa illam yazid. Lagi film sampai itu tetap guys. Ketoron enggaknya perso. Lafat-lafat wiridan itu trennya tidak mengikat. Nah, lafat-lafat wiridan itu trennya tidak mengikat dan tidak menjadi syarat sah. Di asli kitab pun ya itu gaweanku itu. Wa illam yazid kok lamun ora nambahi sapa wong, ora nambahi ala ajarka. Ing atase ento rukuk tok sapa wong ala rukuihi. Wa yarfa'alan yo terus iktidal sapa wong rukuk ya plang-plang gak usah maca terus walam yakul lan yo ora usah ngucap sapa wong seane babar pisan maksudnya ora wiridan blas sebab lho cuk kari itu dadi aku ora seneng cara Jawa aku ora ya tapi yo lucu aduh ya mong cuk nerangno makro kari itu mong ora seneng ingsun zalika ing kelakuan apa rukuk gak maca donga. Nah cara Mas saya sarang rujuk candal. Dalika ing rukuk ora maca donga. Rukuk tok keliru ya aku gedeng rukuk ngawur rukuk kok digedhe. Keliru lho urun. Karitu mongko gedeng ingsun ngawur ya rukuk kok di. Karitu mongko gedeng ingsun rukuk kok ora maca donga. Paham? Tugale sampean gedeng pidato kok entuk akeh ngono. Ikan 30 juz, semaan 30 juz. 200.000. Pidato pirang ayat ya biasanya sewengi. Gang salah itu piro? 2 juta. Wah, iya mangkel apa aja. Kak, semaan piro gimana? 30 juz kan? Iya, terus. Ketemu wong paling lomo piro? 2 juta paling ya. Jarang ya. Jarang. 1.000. Iku wis wong lomo aja. Wong lomo. Nak pidato medhit lah. Gak lewat ngono lewat semua medit dong medit. Oh cuma sih deh. Cuma gak sing umum. 2 juta. Gak fair Gus. Paling medit 30 juz Gus. Profesi mau. Gak lah ya. Iku iso ganti profesi bahaya gitu. Lah nak dukun mangkel neh ke Mansur. Cara kiai sing saleh mangkelone. Lha Gus tulisan kuwalik kok larake ngono. Dukun yo aneh. Primbon Gus mesti tulisannya kan diwalik-walik. Topik-topik raja. Raja-raja. Mulane kiai sing alim mangkel tulisan kuwalik kok dikeki samu-samu lagi. Yo diwalik ya? Iya. Berarti bisa-bisa. Yo tetep toha mek Munib yo akeh toha. Munib sakmono diwangi tok Mekah. Diruangi tok Mekah, diruangi ibu-ibu nangis. Mosok nangis tengah kadang curiga. Mosok roh Ka'bah suring nangis terus
Dapur Gus. Dapur ekspresi. Nangis itu spontan, apa yo kuantesnya nangis lho. Terus kadang ya wis profesi kok nangis terus ya cara teori psikologi Gus, mboten mungkin. Wong sering kok Saya kira aja. wis sering ana transaksi kok nangis terus ku ketoke berat tuh cara teori psikologi. Nah, kasut itu yang terpelajar ya. Iso gak Mansur sering terus nangis ya? Gak iso. Enggak nanya saru. Yo elit ya Mas. Gak nangis saru ya? Profesi. Gak nangis saru ya? Saru profesi. Lucu Imam Syafi'i seneng. Wa ilam yazid ala ayarka'a wa yarfa. Jadi saat itu ngarangnya asal usulnya ini ya, terus jadi takrif terus saat itu Mas pendikan itu wa ilam yazid lamun ora nambahi sapa wong ala ayarka'a yen to rukuk sapa wong wa yarfa'alan langsung apa ya. Jadi tak terangno ya, kowe aja fanatik nahwu nemen-nemen. Mergo nak fanatik nahwu nemen-nemen iku nyulayani istiqmal. Jadi tenggene sarah hadis itu mulai banyak komplain ning gone teori nahwu kan saking fanatika ana wong muni ora oleh muni yaqulu wong Allah wis sekolah kok yaqulu ternyata kan Nabi sering ngendika yaqulu wa hukada padahal ba'du kayak ning kene ya padahal ning kene ala ayarka'a wa yarfa kan gak mungkin rukuk mbek yarfa iku ngaku wau apa terus wa yarfa ning kene iku ya maknane badar rofi. Ya belane wong iku kudu ngaji istiqmal. Ngaji apa? Istiqmal. Mergo nak nuruti nahwu kula nu kadang ya. Kadang kepikiran Gus, mboten nglakoni kepikiran. Misalnya aku ngarang kitab, iku ya bingung tenan. Engko ngadepi wong sing munine wa yaqul wa masalah. Contoh gampang ngene. Wis sing ngaji aku ning kene kabeh. Nak wani tak bari. Kowe wani ngarang kitab ini. Kanat Fatimatu minas sholihin. Tak ngarang wani. Gagep raiso nahwu. Kanat Fatimatu minas sholihin. Padahal ning Quran wa kanat minal qanitin, ora minal qanitat. Tapi kowe wani gak ngarang kitab. Ngarang kowe. Oh, sudah goblok yakin. Itu kan lah ya ning Quran kan ada wa kanat qanitin. Jelas padahal Maryam. Allah tidak bilang minal qanitat. Nah, kemudian orang-orang nahwu karena fanatik itu gak adone muni salah ra mungkin yang Quran loh gak adone pucuk ya wis gak adone iku terus ditakwil mergo Maryam iku ibadah iku nganti darajatir rijal mulane fa'umilat muamalatar rijal dia diperlakukan tapi tetep ae takbir iku nak mbok tiru ora oleh ngono lho dadi intine ku ape muni nak takbirku mbok tiru ora oleh ya ape muni ngono tok. Tapi koyo kula ya sing nekuni Quran, sing Quran menyatu. Ora semaan lho Gus, maksudnya menyatu. Ana takbir wa kanat minal qanitin biasa ya misalnya. Tapi masalahnya sing gawe takbir ngono nyatane nyun sewu ya goblok tenan repot. Iki alim Quran apa goblok? Tenang. Ya termasuk masalah mangkus. Mangkus ya padha. Neng Quran itu nak mangkus itu ya dibuang senajan to rofa. Yaumayat uda itu bila ya. Nah, cara kita ngaji nahwu kan ra oleh. Kudu ja'al qadi apa? Ja'al qadi. Tapi ning Quran yaumayat uda bila ya. Malah kadang-kadang ya oh sing goblok aku ta wong-wong yo ya perkarane apa ya pancen kepinteran udah diruwet ngene iki. Kata-kata itu GR ya maksudnya ku untung aku ora mlete, maksudnya iku ilmu tak nikmati, tak gua aku dhewe beni wa ben apa. Terus tak gua mlete tuntas kabeh ngene-ngene iki terus tak tes. Langsung ngadeg. Pas baca nahwu manusia alasannya yang ikhtibatul. Ayo kok ngono. Istiqmalan. Ya repot. Terus malih Gus contoh ning Arisalah, kitab Arisalah sing kita ngaji iki. Iku nak ngendikan wa abana wahu. Ora wabayana Gus abana. Mergo Imam Syafi'i iku kulino maca Quran, Quran ku nganggo isim fa'il mubin. Mubin kan berarti madine abana.
Mulane Imam Syafi'i amen wa abana li khalqihi kada ubana. Aku pertama maca risal, ya abana opo? Iya maksudnya bareng tak dadul kok nerangno. Terus tak angen-angen. Iya Imam Syafi'i sering khataman Quran, gak simaan lho Mas maksudnya. Tak bulan baleni. Khatam simaan ini kan gak ngefek ning lungguh tuh gak ngefek. Malah anane iri mbek mubalek mau. Rong ayat 5 juta 30 juz. Lho bapak itu kan dhisik kersa sih Mas. Oh, ora kersa gara-gara itu. Terus itu lho, roh le menceritani wong terus biasanya hafidhe dikek bantal terus ditinggal ya Mas. Malah nek akeh di salap-salip perkara terus ditinggal. Akhirnya hafid itu wis nggawa krune dhewe. Kru penyemak itu kan krune hafid to. Lha iya. Motor dhewe. Wong cucu kok angger jam 11 kula audu berbenas malikin nas. Ah, jarang ya awal-awal sejak soleh nak suwi ora. Soleh ganti kapan apa? Ana go sing khelae iku cepat jeblis dicicil ning omah. Kaya manakib sing sejak soleh kan jare apa? Ning majelis diwaca sithik jare dicicil ning omah. Tapi gak yakin apa maksud. Ora meyakinkan. Ya, maksudnya zaman soleh meno iya, tapi jok wis gak ikut tenan ta ora? Maksudnya misalnya khataman cepet dicicil ning omah, jawab jujur ya. Nak manake menawa iki. Sing saleh, sing ijek saleh, tapi keseringan menawa ya. Dongane gak maksudnya nyata gak wis diwaca ning omah iku. Cek gak paham kakean. Mbok nangis lho maksudnya. Ana wong diundang manakib kan dengan 5 menit bar, alasane diwaca ning omahe. Iku nyata ta ora? Perjanjian. Oh piye. Piye. Sing liya ngadungan sing majelis sesuai pesanan. Tapi iku nyata ning omah diwaca. Nggih, sing isih saleh. Lho kula nu duwe kanca ya rodok santriku tapi kanca. Ning belah Gus Aisuri. Malah nganggone DP. Wong belah kan fanatik mbek manakib. Pertama dikira 200 Gus. Engko nek along tenan ditambahi 2 juta. Dadi modele ku DP. Wong belah kan wakil iki Mas, nyalami tembel. Tapi ngenteni bukti apa along. Nak ora ya wis iku. Lho ku nyata lho akeh. Yo sing urip-urip ning belah. Piye? Di DP, nek terbukti mujarab tambah. Kapal pertama. Mergo aku ora aku wonge posisi takok, mbok takok ibu-ibu mbok trok ati ra. Gus hukume maca sesuatu sing gak sesuai kontrak. Dene iku rada ngerti fikih dhisik. Jualah sing gak sesuai. Gak kowe mesti cerita pribadi. Cerita wae pasif ono jualah. Terus ora usah muni jualah pasti ku piye? Cerita Mas Dene. Wong sering untuk DP keng manakib. Nah, anak along ditambahi 2 juta, anak ora iku hukume DP mau. Misalnya tak jawab halal, wonge ngamuk iku rugi aku ngekek DP 200. Repot. Jadi agama, nak balik yo DP ya. Gak sing profesional kan. Ojo ngono, ojo munafik. Oke. Lah terus misalnya ra sida teko balekno ta rek? Heh? Diklan. Piye? Misalnya sifulan ya Pak manajemen. Yo ora samni to sifulan. Ono apa ilang nak? Apa karek jumlah DP-ne nak sithik? Terak rubah. Lho iki fikih lho, masalah jualah iki. Gak DP iku nak misale gak sido ya terus piye? Perjalanane uang DP. Wonten sing bilang saleh. Nganti watuk aku ono wong saleh. Ono apa kabeh? Wonten. Ono. Nggih. Nak hafid nggak DP gak? Hasilnya sidik kok DP. Kok DP dewan kok? Gak iki hukum, padahal iki hukum. Gak, ya nang balik ya. Umumnya nang dibalik nanti. Iya, cara jualan ya jualan. Oh iya orang jualan. Mereka munine jualan ya karena mereka ngangkatnya munine jualan. Orang perkara balekno barang apa ilang iku.
DP ini mau cuma lagi dulu. Gak sing balik ya, balik mana tuh jam balik. Sing balik ya, balik. Soalnya saiki ora perkara man roda abigi bahwa falahu kada kan jalus syek mahallan lin nawal atau mahallan lisardi. Nah ijarah malah sedoraro ya. Saat ini ijarah fi dhimma ijarah. Wonge roe malah iku kaya ngono iki. Soal siluwatan profekan. Kayak itu piye hukumnya? Kak Imam Ghazali itu keras banget ning bab halal haram. Ana wong dijaluki donga. Wong iku ya dzunnu utawa ya tayakon iku mustajab. Jebule gak mustajab. Contone iku dipone bab halal Imam Ghazali iku piye kontrake iku? Mustajab itu. Nyoro lho sing diyakini donga-donga mandi salam tempel kadung diglontorno. Ngobos Gus. Nganti diglontorno besar iku ala yakini istijabah. Iku Imam Ghazali nyontokno termasuk duwike iku rawan masalah ngene. Lah nek iki sing sufi sing kaya aku kan wis aja dienggo gampang. Nggo pondok kok dienggo umum ah. Wis ben digugat kok wis. Waki Mas masalahe. Piye kok sing Nek menawi kados topik kan nek bicara kan tidak wajib ana wonten apa? Wontene ibrok nih napa ketaban waras. Jika memang topik ini ahli ya. Masalah iki kiai dene dhewe ngerti nak dongane ra mandi ya. Nyatane kepen radamu bojo tetep diamuk kan. Kan dekne sero nak dongane ora mandi. Ben wayo ya nyatane ora kan akeh. Sekian contoh nyatane ora mandi. Kepen diutang nyaur ya urung nyaur. Kan ada sekian bukti gak tau mandi to. Nak tobit kan depola mandi Gus, nak tobit. Kira mandi balik ke orang. Iya. Tapi biasanya kiai-kiai ku nakalan. Yo kalau saya kosan yo udah buka diwae ku sapa? Ridho-ridhoan. Iya ridho-ridho. Wah, kamelak-melak apa gitu. Sementing ngerti apa duduk perkarane fikih iku. Tapi kalau nate ngerti wong soleh. Padahal terkenal, wongnya terkenal secara nasional terkenal. Kebetulan kula akrab. Pas badhe diaturi, itu ya gak gelem. Mboten niki suwe gak gelem. Saya ini belum melakukan itu, gak boleh. Gak mau betul. Nah, kadang sing panitia aku seneng gelem Gus, karena koyo relatif untuk jaminan sido. Orang ngundang wong top. Nak panitia kan seneng gelem DP. Mengikat. Tapi nak sing wong mau fakultas tabro ahli dini Mbak Irdi kan seneng ra usah. Wes gitu. Ora. Kayak iki wae. Ora sampean. Urusane mutin. Si awal sobil aja. Moro kaya ngumpale. Itu ye. Ada sing iki. Biar pak mawon. Biasa loro. Coba nih, anu gue. Sentuhan putih sing ana bojo ketiga. Lah putih gue. Tapi nemen aja. Panitia aku bidol tenan ki ning Ustaz Ali. Sak mbahmu nek keliru. Wis tok pertelan pandangan. Jatahe Covid diatur mbahmu. Yo, sing cerita kok pas iku Ustaz Ali cek nom dadi panitia. Ning trapo dikejar nganggo motor. Sing dene saiki sisen kok mentaran sing mau dijaluk. Bareng saiki tuwa ya wae kak. Aku mentol lho dhisik ku tak jaluk. Lah dhisik ku dhuwitku cumpon ya. Maksude cara dikekno kabeh engko nggo korik gak ono. Wah cerita wong dhisik ku ya Allah. Keliru kok biar wong dhisik ku piye? Keliru sudah kebiasa. Ya dene saiki kok isin Jokus. Ngono wae kok tak. Ayo dongan angen zaman iku cara ora dijaluk Gus jate kori iku ya ora. Ya ora enak. Yes. Oh. Aku ya gitu. Nawai. Makone. Allahumma rabbana lakal hamdu mil as-samawati terus wa illam yazid. Lamun ora nambahi sapa wong ala area kaen to ora rukuk sapa wong wae. Mau nambahi rukuk tok.
Maksudnya nglakoni rukuk dong. Bahasa Imam Syafi'i lucu wa illam yazid ala ayarka. Artinya apa? Roka'a faqat atau rofa'a faqat walam yazid fi ruku'ihi syai'an minad du'a. Ya, jadi rofa'a faqat walam yazid fi ruku'ihi syai'an minad du'a. Tapi bahasane lucu wae Pak. Walam yakul lan orang ngucap sapa wong syai'an kari itu mongko seneng ingsun dalika ing kelakuan ngono iku. Dalika mongko rukuk ma atarkit doa. Awas nek rujukno. Dalika mongko rukuk. Jadi Imam Syafi'i ora seneng. Ngawur. Aku domir iku pinter ku termasuk barokah Senawawi. Senawawi tafsir Munir. Nang rujukno Quran kan dhuwet. Mergo dekne ngerti nek iku ora iso dirujukno lafaz ngarepe. Dadi rujuke ambek Quran iku akeh rujuke. Ya pancen kadang kaya ngene jajal. Dalika kudu rujukno ndi? Rukuk ma'a tarkit doa. Gak iso rujukno rukuk tok. Mosok Imam Syafi'i gedeng rukuk. Jajal iki nek iso ngrujukne iki kondang ning gone Quran. Fa waladina amanu wa amilus solihati sing surat Fatih masih terkenal. Fa waladina amanu wa amilus minhum maghfiratan terus. Minhum sang aja nganggo Bakarim. Bakarim kan penak mengkono kan mlebu kabeh wong akeh. Jajal. Waladina ma'hu asyidda terus minhum saking. Nah, Senawawi yang pentingnya tajribah ini cerita tajribah. Senawawi wis roh kelakuane Syiah, tak balen Senawawi wis roh kelakuane Syiah. Sing darani ndak semua sahabat fil jannah. Ya tak balen Imam Syafi'i iku wis menangi, Imam Senawawi juga iku wis menangi ana mazhab apa? Syiah. Sing darani ndak semua sahabat iku fil jannah, ana sing mal'un macam-macam. Dari itu sekenanya nyomot ayat minhum jelas tab'id jadi tidak semuanya. Nah iya akhirnya kan golek-golek artinya ngene tidak semua makna itu diciptakan ilmu, kadang diciptakan trauma engkau nang difahami ngene. Nah jadi kadang milih makna itu kadang kau trauma, jadi trauma itu ya penting. Ilmu itu bentuk. Jajal sing biasa manja bojo terus digo bal-balan. Terus fatwa, manja ora apik, maring lama wong itu. Tapi ana sing kereng terus bojone mulai. Kereng ora apik. Iku kan dibentuk trauma. Kayak pidato kok malah leren iki ana sing bentuk. Sing bentuk mbok kok nganti ra gelem leren niku. Enek. Ya ana apa kok maksudnya kok ditekuni iku ana apa? Enek apa Pak? Dong ya, kok nganti ditekuni ku ana apa? Kayak rujuk. Lah rujuk niku nak Mbah Mun iki cerita bentuk barokah Mbah Mun. Nah, rujuk aja deh. Ana lafaz sing subjekku pelaku. Tapi guri-guri Quran nganggo dalika. Dalika ku ning bahasa nahwu kan kesane itu tidak subjek, tidak subjek. Ya, tidak subjek. Dalika kan mengkono-kono barang, dalika. Tapi coba waca ning gone Quran, ning gone misale surat Ghafir. Bar Allah cerita wasawwarakum warasaqakum ngene-ngene. Kan jujur dalika Rabbul Alamin. Dalika tapi ning aktor, guys. Ya, dalika umumnya dalika kan tidak tidak aktor, Mas. Nak bangun ngrujukno ngene. Iki cocok kan? Kalau menangi Mbah Mun debat mbek wong padha alime. Sito alim nganggo wali, sito alim tok ya menang sing wali kan mesti ngomong rujukan. Mulane kadang dadi wali ku ya penting, tapi alim sik lho ya. Engko nonton wali ku nek alim terus dukun kaya iku terus repot terus modele iku terus kaya dukun. Pakokane iku modele iku. Mau apa lah Indonesia banget apale lah aku. Dadi bar cerita. Iku sesuatu ke satu sing sesuatu jeng 24 sing ujug-ujug dari Rabbul Alamin. Ya. Ya, kan ujug-ujug terus apa? Melek surat apa melek? Baca ala fi rawasim fawqiya barakafiya 24 surat Hamim sing gampang, sing terkenal. Fusilat ora usah HP pucuk nyak wong. Sing surat Fusilat ya. Napa ya? Gak sing melok sing terkenal ya, dari Rabbul Alamin. Sing terkenal iki tak. Lho aku buka langsung pas karamat tok. Ya sing
Lho kalau sering buka kitab langsung bener sudah. Ya kan kula innakum sing gampang-gampang ya. Billadzi khalaqal arda fi yaumin. Kan ana watas aluna lahu andada. Terus dalika Rabbul alamin. Ya jazal dalika iku nak bangun kerja nang ngene akhire, cocokane ngene. Kula eling betul. Dalika te mengkono-mengkono sing iso gawe langit mek bumi ku Rabbul alamin. Ya terus kiai ini takok, "Mbah, dalika kok." Tapi ra iso bahasa Indonesia subjek ya kiai kuno mergo. Biasane dalika mboten ngoten. Takokane lucu. Biasane dalika iku mboten ngoten. Piye takok kok ngono biasane mboten ngoten jare. Nah, ana malih ya iki sing semirip. Allahul ladzi ja'ala lakumul arda qarara was samaa binaan sak teruse dzalikum wa. Berarti kan rujukan. Dzalikum utawi sing iso nglakoni kabeh. Nah iki rujuk Mbah Mun mboten rujuk. Dzalikum ta sing iso nglakoni ku kabeh iku Allah. Sapele. Ya tapi saiki kowe wani gak muni ngene. Ja'a Zaidun wa dzalika ibnu Amr. Wani gak ya. Ja'a Zaidun wa dzalika ibnu Amr. Nak wani. Balekno dzalika ning subjek, ning aktor. Wani iki ngarang kitab Ja'a Zaidun wa dzalika. Wani. Tersangka gak kira-kira. Kayak gini nyenengno Imam Syafi'i sakake kitabe ben diji wong alim ben. Lah sing alim sing ngaji wis mulang ora ora pokoke alim teman. Tambah menurut sana. Zalikum utawi mengkono-mengkono sing iso nglakoni kabeh. Terus malah nang hadis Gus. Nang hadis itu biasa. Wong sing maca haulail kalimat. Mboten tilkal kalimat tuh. Ya. Mari sering tak wamu ya among. Kowe kok jutak temen-temen ngaji to, ngaji sing akeh ben apa? Istimal ausau. Ya tapi kan beda ya sing roh praktek ya, Pak. Roh langsung maksudnya apa? Tajribah. Berarti kan amane dhewe. Zalikum wa binane. Zalikum. Iki akeh Gus. Ayate tak bacane ya. Iki seloro ya, telu, ketiga. Allahul ladzi ja'alakum laila litaskunu fihi terus inna waladu fadlin satu se walakin aksaran nas la yashkurun. Zalikum wa. Berarti mana nih dalikum utai mengkono sing iso kabeh. Lah sing kiai sing iyo kok bes. Bapak nek kakuati. Saiki sing kiai niku aku, waline ya aku sing perkara mangkel men dibantah. Kiai ini saiki aku ora Bazubair Dahlan tapi Maimun Zubair. Perkara masjid lho, saya ngerti ponakane, ngerti banget. Ya Gus, ngerti bantah teman-teman saiki kiai niku aku. Bazubair kan masjid kan fanatik. Wis pokoke Quran mutasilah sing buyutuha mutalasika. Iku udat qaryatan wahidah. Wong partene Bazubair, Mbah Mabrur, Mbah Murtasi ku grup Mbah Mun ora. Masjid suwarang gua we anyar-anyar masjid munawwar. Bareng ditentang wong-wong sing menangi. Bazubair, saiki kiai niku aku. Aku ngenteni Amang. Iku dawuh Said Abdul Haddad ngene, saiki Amang segap. Wacem ya. Saiki Rayaman babat ngono. Macem ya? Macem ya? Macem ya. Gak betul kok iki malah betul. Api ya, namun ngono api. Kondang. Karih tu mongko gedeng ingsun dali kae mengkono-mengkono rukuk ma'atar doa. Tapi harus sing dali kae mengkono rukuk walam yazid sayan. Walayada talah ora ana iada wujud ali ngatesi wong sing rokek sing taroka sayan minat doa wala sujud sahwen lan ora wajib sujud sahwi. Wis kedap kula wacana manaki bisa kedap mon kula. Wis rungokno ki ra ngarah di kitabe, dirungokno. Mboten iki kula cerita sing masalah tukaran. Oh, masalah apa? Tukaran. Atau mriki ngeten Gus. Kuwi dirungokno mawon. Wal khalasatu annal isma' munaqidun ala annal umma lisyafi'i kitabatan au imla'an. Dadi ngepere kitabatan au imla'an.
Jadi sebetulnya yang dimasalahkan itu ketika dinisbatkan ke Imam Syafi'i itu beliau memang nulis apa diemlakkan. Tapi tetap semuanya ijma kali itu milik Imam siapa? Milik Imam Syafi'i. Nah ini terus ada redaksi ngaten ke saya. Wala syakka anna hadal qismal akhir huwa ta'lifu ashabi wa talkhisuhum li aqwali. Wa in kanat nisbatul ara' fi hadal qismi misali ila Syafi'i la taqillu an nisbatiha fil awal. Walakin di Syafi'i fil awal al makna wasyaho walahu fisani al makna faqat. Jadi ketika misalnya wis dadi Mukhtasarul Muzani kan gak mungkin ke semuanya asli karena dari misalnya 4 jilid menjadi 1 jilid. Nah, iki latihan ngalim ya, iki gak gue pidato aja ae gak ngangkat, gue pidato gak ngangkat iki. Iki keruwetan apa? Jadi memang tapi Imam Muzani menjamin bahwa fatwanya beliau itu ya min aini kalami Syafi'i untuk bentuk fatwanya itu guys. Halal harame sah tidak. Tapi bagi penggemar Syafi'i min khaisul lughat, min khaisu apa kualitas bahasa kan terganggu. Maksud Imam Syafi'i kok ngene, maksudnya bahasa Arab ora gak khas gitu. Nah makanya pentingnya ngaji Nah itu khas. Makanya diduga acara Abu Zura ini komentator-komentator yang bisa dinisbatkan ke Imam Syafi'i itu hanya yang masih tidak mukhtasarnya, tidak versi. Karena mau tak angen-angen ya bener. Maksudnya nak sing pancen khas ya. Udah pinter tuh iki. Ya khas kan tetap itu. Kalau soalnya ngerti kan bulat-bulat sidik itu kan rada-rada bulat tapi khas loh. Walau kola ngene kafa terus ngene terus guri-guri ngamuk. Tapi kelakuan ngono iku aku ora seneng. Wong ngono lafat warane Nabi kok milih gaweane dhewe. Yo sah ya ora wajib ada tapi kelakuan ngono iku aku ora seneng. Kan khas wae ana ngamuke ana. Khas wae. Ono, maksudnya aku yo hukumnya ngene, cuma ora wajib ini ya seneng Gus. Bariku ngamuk, tapi aku ngene ku seneng. Ngono riwayat sing marwiyah minan Nabi, lafaz sing digawe Nabi kok milih. Ya kita seneng. Tapi ngene ku, lho bayangno saiki misale sing ngendikan ngono mbahmu ning kowe, kiaimu ning kowe. Yo kasar ya Gus, maksudnya tersiksa lho murid diomongi gurune. Wah aku ora seneng, ngeri lho. Lah di situ terus komentator kariha itu maksudnya haram ta ora mergo iku yo ngamuk tenan lho. Lha dibayangno misalnya kowe aja bayangno mbek wong sing setara, bayangno iku gurumu. Meriang ku sudah ngomongi gurune. Mental kena mental tetep. Kau satu nomor tua guru. Kok guyu drengki ya. Guyu seneng nak kancane duwe masalah. Kena mental dina zaman akhir, mertua mbek guru zaman akhir. Zaman akhir kena mental dia. Gak wadi. Kena mental dia Mas. Karena mertua kedua ketiga agak ngefek Mas, tambahan kan partai tambahan. Sing mertua hidup Mas. Nova yo nderek yo. Kondisional. Ya jadi napa dawuh beberapa ulama khusus kitab saya ulang lagi napa? Karena cara ngendikan itu khas napa? Khas niku pancen ketok ya. Beda nyen kita kula kan maca Mukhtasarul Muzani terus baca tetep ketara nek iku enggak nyun sewu gak asli. Imam Syafi'i nek pancen beda, paling beda. Ya tapi sing maca kudu kondang tenan maksudnya rodok. Sing maca kudu khas. Sing ngaji. Rasane betul syariah. Rasane. Mulai nyen ngisor jembatan uripe. Uripe ngisor apa? Jembatan kondang ya.
Bari al-Fatihah.